Walala ya. Et. Api. Karo ngetermik gawangana. Nah. Bungkus betah isinya apa? Yuk. Maju ngana terus. Disoting yo, disoting terus. Yo. Iya. Kau mengko. Wis. Ya. Oh iya. Wis Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala sadri sabri wa yasirli hamri wa qul muqdadan milisani yaqahu qori amma bangdu. Sagunging para pilenggah ingkang kinurmatan, ingkang kawula hormati, bini sepuh kesesepuhan, adi sepuh ingkang pantas kawula pundi, boten supe utamanipun dumateng Bapak ingkang amengku gati, inggih menika Bapak Risun sak rimbitun sak kala wangsa ingkang kawula hormati, minggahing bebesan sak pangombyongi ingkang saking keluarga Bapak Sukit saking Pekalongan nggih ingkang kawula hormati saha punang penganten kekalih ugi dumateng juru sembogo ingkang kawula hormati ugi boten supaya dumateng aparatur desa Derik inggih menika ingkang kawula hormati sak perangkat Bapak RW Tuan RT ingkang asta Bawat Grumbul mriki ingkang kawula mulyakaken. Saderenge kula matur ingkang kathah langkung rumiyin kula panjataken dumateng ngarsa dalem subhanallah wa ta'ala dene kauling siang punika saged angrawuh kang dados undanganipun Bapak Risundalah Bapak Sukhid sak keluarga. Ingkang saperlu mriku badhe mbeberaken inggih menika adicara ritual utawi gentong kepang utawi kamabuka wisma utawi begalan adat saking nenek moyang. Wektu mangke anggen kawula medharaken adicara begalan kirang sopan santun kirang mranani tumraping panjenengan sedaya boten namung kula nyuwun sih gunging pangapunten. Dene salawat so salam kita juraken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pun dipun ajeng-ajeng syafaatipun benjang tumbe ing yaumul kiamah. Allahumma Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kenging napa kok Mas Tarsono kalih Kusumani Ngayu nigedipun adicara begalan sekawit punang penganten kekalih niku dawah mbajeng kalih bajeng dados umumipun tiang Banyumas sakitaripun ingkang ngangge niku dipun bucal sukertaninipun sekawit begalan niku adat naluri saking nenek moyangipun dados menika mboten saben penganten Pak Bu sing namine begalan niku sepindah niki kleres mbajeng kali mbajeng nggih Pak teng Pekalongan mboten wonten begalan nggih Pak. Magane kula teng mriki pun ping 3. Teng Moga, teng Pekalongan terus teng Kajen. Kula nate teng mriki nggih begalan kados niku.
Dados begalan niku sing sepindah niku Mbajeng kali Mbajeng. Dados nomor kali niku Mbajeng kali Ragil, nomor 3 Ragil karo Ragil teng mriki niku dipun saranani begalan. Lah kenging ngopo kok dipun sarani begalan? Begalan niku kapundhut ki taun 1812 niku diuri-uri dumugi ning sapriki sekawit ujaring winasis ingkang gembleng kula menika jarene Banyumas bebesanan kalian Wirasaba. Putranipun Bupati Wirasaba Kang Sesilih Wargatama gadah putra esti Kang Sesilih Dewi Sukaesih. Dipun pacar dening Jaka Buduk ewa semono Jaka Buduk tiange awon terus mboten tresna kalian Jaka Buduk Dewi Sukaesih. Ketungkut dening putra saking Kabupaten Banyumas Kang Sesilih Jaka Kaiman. Lah teng mriku Jaka Kaiman seneng Dewi Sukaesih. Lah begitu seneng terus kelampahan kalian Dewi Sukaesih terus dipun jodohaken kalian Jaka Kaiman. Jaka Kaiman kapurih supados malenggahi wonten ing Wirasaba mboten purun terus gawe wasan inggih menika dipun perang kawan perangan antawisipun Banjarnegara Purbalingga Banyumas. Dados niku sing wonten begalan niku namung kawan kabupaten. Dumugi sapriki teng mrika-mrika niku terus mboten mangertosi sekawit mboten caket Banyumas. Sesampunipun ngaten Jaka Buduk menika ngancam sapetuking penganten benjang tembe badhe kula perjaya. Lah ning reh pintering Sang Rama Jaka Kaiman saking Banyumas niku dipun prepeki Jaka Buduk sawega nginjen wonten sak tetapi swiringing punang penganten menika sinambi ndelokake borampe wonten ing sampiran wangkring menika. Ternyata niku gumun Jaka Buduk dipun prepeki dipun kandhani dening Sang Rama Jaka Kaiman. Jaka Buduk aku ngerti maring watakmu kuwi agi ngancam rekasane utawi merjaya penganten sakarone. Ya tak dadani kuwi Jaka Buduk ngaten. Lah terus iki ngene Jaka Buduk, apik-apikan aten. Aku ngerti kowe ngancam punang penganten sakarone, tapi aku ki wis berbasan pindonan taunan ngupadi sak lumahing jagat utawa sak kurbing langit kanggo nebus dosa lupute penganten sakarone tak tebus karo alat iki sing sak penuhe. Anak kepala gantung kepala pendem dan sakapuratine siki Jaka Buduk kowe tek janji nek manut karo aku nek ora manut bakal tak sampurna karo sing awe urip. Jaka Buduk nggo jawab, lah terus sing kepriwe? Lah siki ngene Jaka Buduk, kowe kena merjaya penganten ning sing antarane siji mbarep karo mbarep, loro mbarep karo buntil, terus telune buntil karo buntil, kowe ora disarati kaya alat kaya ngene iki, kowe sing kena diperjaya selawase urip Jaka Buduk. Nah Jaka Buduk jawab maning, yo aku terima ngalah nek kaya ngono. Lah siki aku lungane kang kene abot, bingung aku lungane ya aku jajal digolekna dalan mlakuku. Siki ngene Jaka Buduk. Dah kowe sak urunge lunga kekan anak kembar mayang terus mongko dibuang tunggono 7 dina, nek urung 7 dina kowe aja lunga, nek sapa wae sok njimut barang ki kowe sing kena disengkala nang Jaka Buduk. Mulane kembar mayang nek dereng asal pikantuk 7 dinten niku terose niku dereng asal nggih dolanan lare-lare sinasa sae. Lah Jaka Buduk niku wedal semanten ajeng merjaya mboten ngertos pengantene sing lanang sing wadon ndi mergane do Mas Wulu Cacep padha ayune padha gagahe. Lah mulane niku do Mas mboten nggih main-main tok nggih Mas Nur, niki do Mas anak werdine kena nggo nyamar penganten sakarone ben sing Jaka Buduk ora inying-inying bres. Ceritane ngaten. Mulane gemer apa ana do Mas
Lah penganten jamane kakine nyong biyunge nyong ya cukup wong loro ben jegone nang dingklik. Angger siki ya warna-warna nggih. Saking kula ulah-ulah ngaten amargi niki wedale sampun titiwancinipun begalan badhe kula lajengaken. Rasawat anggonku diutus supaya jaga ing papan iki nenggo bebesan. Berpasan pindonan taunan aku nang papan kene jer ora ana sipating jalma kang kumlendang wonten ing papan iki. Mula sadurunge aku diutus dening Sang Rama dumang turut ing Lumajang supaya ngupadi anane Kendhaga Kencana kang isi banyu Purwitasari kanggo sanguning urip menika dereng entok dumugining sak wayah sak meneh. Mula saka kowe ana ngendi papan dununge sing antarane Kendhaga Kencana kang isi banyu Purwitasari. Nanging aku mireng rawat-rawat saking Mbok Bakul Sinambewara. Jarene sing anak Kendhaga Kencana kang isi banyu Purwitasari amung ana ing tlatah Kabupaten Banyumas sakitare. Mula saka kowe aku ing papan iki durung mangerteni utawi urung metuk sipating jalma ingkang nggawa pedhama kang isi banyu Purwitasari. Mula saka kowe aku tak meminta marang Bathara Kang Murbing dumadi ben aku entok gawe nemoni utawi mrepeki dening Kendhaga Kencana kang isi banyu Purwitasari. Pamintaku nimas situasi katot ronton tansah reruntungan ning sarina sawa ngine jatan kinggang seramput lamun hato caketing ngati yen cedhak tansah nulat seto asitu pindho mimilan mintuna hayo bareng nimas ana tepi wajib situasi bebrayan lejar kang dadi manahku tak tungguing papan kini bok ana sipating jalma kae ana krembyah-krembyah liwat ing papan kene. Anggo lagu apa ngono? Monggo Mas dipun musik. Nalika semono minangka dutanipun Bapak Kartono Risut saka leledan Derik Arsa Mbekta Ubarampi ingkang wujudipun kula tingali wontenipun kendhil pratala isine banyu suci dalah kembang
sak taman. Dampak tindakipun Juru Mertani minangka dutanipun Bapak Kartono Risun. Lumantar larasipun Sekar Gadung Banyumas. Wah punika warni Ki Jarwan ya Juru Mertani. Wis, oh, ampun Mas, jere wis bengkek. Bengkek kok. Kena iya anggar wis tua kaya kiye. Sedalah ya megap-megap. Alah kok dingin lah. Arep kepriwe kowe? Laran dingin. Mancat ya Nur. Iya nyo laran dingin ngene delak. Ngempo sambekane Senin Kemis. Sawise aku nunggu ing papan kene jer ana sipating jalma kaya clurut mandhep marang awakku sapa umpama tek takoni sing secara penak ya mestine urung ngerti. Mulane iki Tejo Sulaksana tejone wong sering katon nang dinding rongos sapa kang dadi jenengamu? Ya engko dhisit nyentek ngomong matur karo sanak sedulur ngenek. Nggih saderengipun kawula matur kawula jumantangka wonten ngarsa panjenengan sedaya langkung rumiyin kawula ngaturaken uluk salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene kawula kajibah kinen ngrayani panjenenganipun Bapak Miskam Ki Bekel Miskam saking Gemelem kulon apa wetan? Wetan. Gemelem wetan. Ing wedal siang menika minangka ngrayani utawi nglayani tembungipun nggih menika adat begalan utawi syarat wonten syarat sarana nggih menika genthong kepang. Mbok bilih anggenipun kula matur wonten ngarsa panjenengan mangke. Kathah kekaranganipun boten namung kawula nyuwun sugeng pangapunten amargi nggih wonten tetembungan lain koki lain masakan desa mawacara bumi mawaciri lain ladang lain belalang lain koki lain masakan. Lah kula niki supadosa nerajane Pak Miska mbok wonten tintak-lintun ngatur kawula wonten ngarsa panjenengan ingkang boten sopan merayani kalian panjenengan kula nyuwun sigi pangapunten nggih. Nggih. Dah ya kuwe. Nah ki sinegeg bae lah ya. Ki nyong gedhet silike gedati dutane panjenenganipun Bapak Risun. Kang Drik. Ki kurane to sing Kang Pekalongan ngene tapi ki anu kewalik. Ya dep-dep nyong ngunduh kaya kowe bae ya. Ya kaya kowe bae. Ya Nur. Sing penting pada baik. Iya pada baik. Dapat gedhe. Aku nang kene sih dadi siapa ya? Ya mulane nyong takon mau. Oh iya. Tejo Sulaksana tejone wong sering katon wingking pundi kang dina kok ngajeng pundi kang jaluki. Sapa jenenganmu garep ngapa metuk nang laku kung kene? Kewalik wong nyong sing takon kono garing jawab. Oh nyong ora takon. Iya wong nyong sing genoe nang kene ngadang kok. Oh ngadang nang kene ya. Nyong anu Pak pas mau malah budheke teka. Oh ya. Ora ngrungokna. Oh ketempel bolot ya. Iya. Mau bengi ndeleng nang bolot bae kon. Lah ki aku wis doe Kang Pekalongan mari. Iya kaya kowe. Lah ki anu Kang Gemelem. Napa? Tapi aja dipotong ya wong anu diwalik. Moko basanmu ora. Oh iya. Ya ora bae kok. Ana wong wadon gawa berkaya ki ora dadi bae. Kedhe silike ki aku diutus karo panjenenganipun Bapak Risun. Bapak Suket wong ki sing kan Pekalongan kok. Oh iya Bapak. Ya wong Pak Risun sing kagungan anak lanang. Sing wadon ya Mas.
Oh sing lanang. Loh, dirimu gimana Mulane lo? kewadik. Lo belum tahu. Oh, wong genah biasane ngger kangkana ngene kangkene nganak. Iya, ya kuwe. Tapi sing Lah kiye aku. Aki diutus karo panjenengan Bapak Kristen maring Ya. desa Pekalongan. Pekalongan ki ceritane nang Pekalongan. Iya ki. Nyong miki tumpu Betul Ah. dongkal. tung dongkal kasih Ya. anak jejer loro. Ya. Kan nang kono nyong tongkrong. Terus Lah mikir nyong wis gudul mari berbandingga bocah berbandingga kembangan ki wis gudul ngene. ya Lah kiye aku krungu bakul sinambe woro. ya Desa Derik ya ge anakake pasar anyar Trata Kerambat. iya bener. Siki kiye. Mulane tok Nah, tunggoni. waktu dinasti ki bapak jenenganipun Bapak Kristus lagi jedodna Aja jedodna lah. kaya kiye. Iya, ya sing mandan mentereng, Mbok. Aja wuru jedod. Limo Oh. sih wis jedodku. Ngantenan. Nah, Ya molo kadaupan. kromoaken. Oh iya malah kerama ingkang putra-putri. Iya. Ya kuwe jenengane Ayo kok Tarsono. Karsono. Lah kiye sejen karo abang-abang renang abang-abang genah. Ya ora genah kok. Wangan lu kesorot lambine abang kok. Ya panjenenganipun Bapak Mas Bagus Sartono pikantuk Diah Ayuni keembungan Iya. ayo ora ngerti buntute lah. Putranipun Bapak Krisun Kang Drik sing supaya waktu dina saiki agi jejer. Ya panas surya kantane. Dening dela-dela dileng ki epek-epekane surya kantane. Oh Surakarta. Oh, nurumusan togel mau bengi. Lah daripada inya nganggo kertas semaneman bukune lah ki gedhe cilik aku nepangna. Ya. Rika kiye nang kene ge ngapa jenengane Rika sapa garep ngapa kaya kuwe nang perapatan kene. Nggih, Iya. aku jenengane Joko Sarono. Joko Sarono. Sebab sing bisa nyaranani ubo rampene, Oh. sukertane penganten sakarone. Oh, kaya ya jur gue. siramu sapa? Nggih, Rika takon jenengku. Ya, Jenengan sing lawas sapa sing anyar? lah umpama sing lawas, Wis bodol. sing anyar. Urung dawe. Lah terus sing diceluk. Jakarosa. Oh, Jakarosa. Lah gede-gedene ki nyong gawa kaya kiye langka-langka. Sinur ora tayang gawa kaya kiye. Ya, Angger tayang sinur nglakoni. Aja Nur mbok ya ora kaya payu. cumbuh karo jenengane Iya, iya. wong. Jaka bujangan rosa nggawa Oh, nggawa abrek-abrek ki aku gede abet cilike ki. kaya iya wonge kaya ketitet. Oh, kaya ketitet tapi rosa. Iya, Jon. Ya, Cabai rawit, abote nyong wis dadi carane mandat penuh karo Kang Bapak Krisun. Iya. Ya moga-moga pun Bapak Krisun malakromaken ingkang putra dadi kaluwarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah amin Allahumma. Amin. Lah, Lah ning kaya kiye. iya Ki iya. wis gudul papan ngene. Lah iya. Wes iki balik ki tek jaluk. Nah, kiye. Angger tembung siji jaluk lorone Rika kiye garep nyengkala karo kiye barang sing gawang aku. Ya mesti sebab aku lagi diutus supaya golek anane Kendogo Kencana kang isi banyu Purwotasari. Oh, kaya Mulane gue. aku delok saka ing papan iki ana sipating Kendogo Kencana kang isi banyu Oh, kaya Purwotasari gue. pawitane urip. Iya. Mulane siki sliramu bali Gampang Rika rekasaku. sebabe Doe Kang dari kemaring Pekalongan ki jarane ya dalan Iya, Pekalongan kaya gue, ya. iya. Aku nampa dawuh Kang panjenenganipun Bapak Kristus supaya njujukaken abrek gendong kepang sing ana banyu suci prati ngarip minangka kangge nyarati anggone balik Wisma ayo. enggal. Iya. Ya. Lah gedhe cilik Rika kiye? Siji garep nyengkala ya kuwe ya garep begal anane kiye. Angger kena teko omonge Rika aja nglakoni sing kaya kuwe. Sembadaku dadi begal kuwi dudu begaling donya bondo. Tapi kan anak genahe begal. Ki larangan yang pemerintah begal kayak cumaling sepantarane kuwi aja dilakoni. Sebabe Sebab lha kuwi arangane engko dadi kenang kasus. aku ora nglakoni barang begal sing kecu maling dan sebagainya. Oh. Aku begal kanggo syarat sarana. Tapi ana buntute begal tapi nganggo lan. Lan, Oh, begalan. dadi begalan. Nggo nyarati kaki penganten lan ini. Iya, kaya kuwe lah. Iya, iya. Lah kiye aku tudunan daleme Bapak Suhid. Ya. Banget tadi anu kewadik tadi. Siki kaya bae wong wis ora Aku walik-walikan. sing penting wis godul ngene ki nyok gak Wis jujuk gudul nabrak. papan Ya. kene kamulyan sidamu Iya. ki muktikna penganten Ya sakarone. muga-muga anggone Mas
Sartono ngemulane panjenenganipun Mbak Nike dadi keluarga sing sakinah. Cepet duwe momongan, lanang wadon pada bae, lanang dadi bocah sing soleha, putri sing dadi Ayo. Cokan sesar susur. Yang agar ngomong. Ya kadang-kadang menungsa kaya gue nggak lebih dari kesalahan. Ya aku gede cilik iki nyok dadi duta. Ya. Aku pati-pati mulih mari nderi nyong kudu wis tinampit nang panjenenganipun Mbak Suhid. Ya. Mulane siki tak jaluk kowe bali. Apa manis dijaluk oleh mbok dituku ora oleh. Dijaluk ora uli. Oleh. Ya. Dituku ora uli. Karepe piye? Angger dituku rika duwe duit kang endi? Nggih. Ya. Wong aja cok nginak maring wong. Lah wong rika duwe duit angger diparingi nang kae. Ya pada karo kowe lunga kangkene maring gone Pekalongan duwe duit nang sapa? Nang kae. Nah, padakan. Iya. Lah ning sapa uga pada. Nyong njaluk ya kewajibanku, engkono ora uli kewajibanmu. Oh, kaya gue. Lah aku tapi njaluk ana petukone penjalukku. Lah, terus petukone apa? Aku njaluk tunggangan. Tunggangan sing kaya kae lah. Sing kaya apa? Cara kiye kudangan. Oh, angger rika bisa bencah abra gendong kae pangki sing tegaweng aku. Oli tek weken. Oh, siki rampung tek weken siki, ngasuk urung rampung mengko ngasuk kena. Dadi kowe nggawa pedama samene ke ora ngerti dodok pangkoke nah, maksudnya itu yang kita harapkan. Kebeneran banget. Ya. Siki nimbang aku karo seliramu dimungsi pecah ing dodo teng lu balung tanpa guna, rabut balung tanpa isi. Nah, aku trimo ngalem manut karo pangandikamu, ya mengko wis di sarane utawi dipragaken kabeh dadi dheweku. Janji ora tigas kowe. Aja lah. Ngomong KTP bareng kon nigas kaya kuwi lho. Tapi umpama. Lah piye? Kowe lho anggone dicutik lho. Piye apa Miki? Hah? Apa? Cerucut. Dicutik kene ben dibukak. Iki keton kaene lah. Piye. Ya. Siki aku manut siki kok sing urung ngerti. Iya urung ngerti. Ya. Ki mbok nganti godhe mengko godhe urung apa-apa. Lah wong kok sing iso guna nang kono ngangklik-angklik. Iya bener. Ya iya kaya kowe. Lah kowe sing piye ki? Ki sing ngambak? Iya sing ngambak kowe. Ki jenengane Ian. Werdine Ian. Wong wis de bojo kudu bisa ngayani. Oh, kaya gue. Lah damparing Gunung Walimah Suci. Oh, bisane digawe padon papat ben ngerti kiblat papat wetan kidul kulon lor. Kaya gue. Sing mengku surasa wong Jawa kudu ngerti carakan Jawa. Oh, sing ana hana caraka data sawala. Hana caraka wetan data sawala kidul padha jaya kulon lor mangga batanga. Oh, kaya kiye kuwi. Dene aksara 5 cacat jangkeping 20 kanggo pangupa jiwaning wong arep mbangun Balai Wisma. Kaya kuwe ndok yo. Piye. Iya. Ki ana telu. Wangkring pikulan batan. Oh, wangkring pikulan batan kenang apa kiye anak kiyene loro bringe. Lah guys di sanempakna lanang karo wadon. Oh, sing lanang nang dhuwur, sing wadon nang ngisor kae kowe. Iya. Sebab ora ana wong wadon jaluk menang. Oh, dening sinur kadang-kadang nang ngisor, sing kae nang dhuwur. Lah katurune anu kesenenge. Oh, kaya kowe nang jajan nggon ya. Lah ki sing lanang sing wadon kenang apa iso sikile kiye papat. Nah, ki supaya papat wong tua papat terus ana sikil maning loro supaya jodoh. Oh, serempuk dimatuk banjur nembe dijabaken ndak ki wangkring sanepane diwawang saka kadohan metangkring pantes kanggo sampirane ngubur ampe. Iya. Lah terus sembatan nek dijangka kudu ngembat kekuatan. Kaya kowe dipikir. Lah angger rapot ya digotong bareng. Oh, aja dewek-dewek. Aja dewek-dewek maning gen anake Bapak Risun karo putrane Bapak. Iya, Pak Suhid. Iya kaya kowe. Suhid napa? Dadi Ruhin wong tulisane mau bapake ngendikane Pak Suhid nyorohin. Ya ngapunten nggih. Nggih, Pak Rohin. Ruhin.
Oh iya gue. Panjenengan Bapak Ruking. Nah, kiye. Oh kiye. Tudung alias caping. Oh, werdine. Nah, carungon kuping-kuping dadi wong wis duwe bojo aja sok seneng ngumpul narungon. Oh, ora kenang ngumpul narungon. Iya, arep padha omong apa ya suka lemak lembut Ya, meneng bae. meneng bae. Ya anggere maring sawah goling-ling panas. Lah ki pengayoman, wong Pengayoman. lanang kudu bisa ngayomi maring wong wadon. Iya, anakku kekurangan, anak kelebihan ki wajibane wong lanang. Nah, Ayo mulane kuwe. bisa wong lanang nang dhuwur si Oh, kuwe. iya, kiye. Ki kusan. Lah werdine. Nah, kanggo nyipta Gunung Walimah Suci. Oh, ki gambaraken Kusan. sanepane Iya, Gunung sanep- Walimah Suci. Kusan kowe wong wis duwe bojo kudu sepisan dadi Oh, jawara mengko sepissananen wiri. ya, Mengko bisa. sepisan dadi kaya Lah, kenang apa ana padone 5? padone 5 ben ngerti maring satriliane wong urip. Oh. Wong wis duwe bojo kudu manembah manungkul maring Gusti Kang Mur ben yes, dumadi ya, ngang. sing antarane Ya, kowe nglakoni. luhur ngasar magrib dan Ya, isya. apa yang nglakoni salat ya Ya kaya kuwe. kuwe. Lah kiye sing ngamba banget kiye. Ki tampah Nah, mengku ya tutus. werdine. Nah, mengkuni de garwa Iya. kudu diutus apa-apa manut. Ya, Oh, kiye kanggone go interan wasa sing bener diaras sing ala dibuang aja ngarai sing ala. Ah, iya kaya kuwe. Kari kiye Ya, sing. ki Kiye arang irik. irik. Ki irik jare teko. Lah werdine. Lah arang-arang payu jere ki werdine sorang saringe pamikiring wong rumah tangga ruwet rentenge wong sakloron kudu imbang. Kenang apa bolongane akeh? Hah? Bolongane. Mulane mremete otak kuwi akeh banget mengana mengene nggambaraken irik. Gambaraken menungsa. Iya, Lah anggere menungsa bolongane bolongane 7. 7 endi bae? Hah? Endi bae? Sanga 7 lah. Kang kanan buri. Ya, pertama, Ya, Nur langel banget, Cek. Kepribe ki. Iya, kepribe. Ki mengko tudunge engko nyong ya. Ya nyong jaluk konur. Ya. Halo, ya. Lah. ora njaluk weke bose malah ngomong tek. Lah, Mbula wong sinur mari nyong cokan plak-plak. iya. Ya. Nah, kiye nggambaraken menungsa ki bolongane sangan ndi bae? Jajar kang dhuwur. Loro. Kiye anu lansip. Ya mulane ajeg bae kono ya kuwe. Ki loro, Papat. Ki loro. 6. 6 Ki siji. cot mulut Ya. cot Terus ki kene siji. endi? Ki kene. Oh, dadi ngarep Ya. buri. Ya. Oh, kaya kuwe dadi menungsa ki bolongane sanga. Sanga. Oh, mata, kuping, cungur, cot kayak mulut ya. Ya, cot mulut. lah. Banjur kanan. Tutuk loh. Lah wis kanan-kanan ora. Lah kiye ki? Ki ceting. Ah ya Ceting. Perdina ceting. Nah, ki jere pengantene dina ki lagi diating-ating ngono nggoto. Oh, waktu Ya. dina Mas Saretona gedading-ading sanak sedulur kabeh Iya. kon nakseni pernikahan utawi syarat Iya kaya kowe. ya kaya gue. Terus sumbul. Ombak umbuling wong rumah tangga wong sekeloron Oh. maju bareng. Iya. Aja sing lanang lagi makarya sing wadon bar tangi turu dandan sak Wah, menor. nekor-nekor ya ora Iya, kena ya. ora ya, bener. ya, Kowe ya. kudune Lah, wong Ki, sekeloron bareng. Kiye. Akeh banget ya. Ya. Ana sorok sirus. Ki siruse nang kene lah. Irus udu sirus ngombok domai. Ya. Lah kiye sorok kiye karo kiye ki. Ya. Sorok kiye. Ki Lah kiye sorok. werdine kabehan apa? Koding untuk siji. Ya iya, Ki sorok ya werdine. Utawi abing. Ya. Apa witan bimbing Oh, keluarga. bimbing Sorok. keluarga, iya. Wong wis duwe bojo aja kenang seneng nyorok deking liyan. Ora kena. Ya ora kena. Dene nyencokan nyorok. Hah? Nyencokan nyorok. Lah ora wong kena. kono tronyogan Iya, kon lah. Lah kiye sorok werdine sorok. Ya. Lah kiye angger siwur. Siwur karo irus Iya. urusane wong rumah tangga ribet ademasine wong sekloron. Oh, sekaloron. Siwur tumandake wong wis duwe bojo utawi wis duwe garwa aja ngawur. Kayak Mas Saturno aja ngabur ya. Lah Bojone wis. mengko angger bojone lagi halim.
Hamil Halim lah. Halim ada temen lapangan motor mabur. Oh ya, kiye sing kae menton-menton teng. Ya kowe. Iya kaya gue. Ya ora kena ngawur. Ya, Tapi kayak ndaka sing jujur ya. Ya. Sing lurus lah. Kiye wis apa urung sih? Urung ya. Lah kiye. Ki sodok alias panimpalan. Lah wertine. Manakalane wong duwe bojo kuwi salah. Salahe. Nah, Kena ngapari kambojo. Jare wong duwe bojo salah. Bojoku salah ora. Ora salah. Mengko dingin kesalahane wong duwe bojo, kowe jare mas satu nang cengklekan. Iya. Nah, sing salah kudu ndrodo maring salahe. Oh, kesalahan. Lah sing arep gawe hukuman di antara sing lanang utawa sing wadon, sing setimpal hukumane. Oh, kiye werdine. Dadi anak iki jenenge penimpalan karo sodok. Lah kiye ngingsore kiye. Ki Budin alias Tela waspada. Budin budidaya kanggo nyukupi keluarga. Kuwe werdine kiye. Lah kiye. Nang kana dingin bae kiye lah. Kiye karo kiye. Lah ki jagung pari. Ya jagung pari werdine jagung. Jagung kowe wong wis bojo aja adikung kaya lagi nome. Ora kena. Apa-apa kudu nanggung reprentaing wadon. Sridana kudu seneng weweh. Iya, ki Sri. Lah ki Lah ki pari jenengane Sri. Lah ki werdine. Sang wae dhewe sapa wonge sing kelangan sang wae dhewe bakal kecingklangan uripe. Oh, kaya lah wong wis duwe bojo kudu kaya elmune pari. Sing enom dunga. Wis tua temungkul ya kiye pari kudu dituru. Iya. Kowe werdine kiye ya jagung karo pari ya ndak kiye. Sing kaya bendera Indonesia kiye. Iya kiye. Bendera Indonesia mung ora ana abang putih ya kiye. Kipas angin kanggo ngebut kepusing gempuring Gunung Walimah Suci. Jenengane Ilir. Lah wong wis de bojo ya wis siji bojo salar silir duwe. Oh iya. Wis keton semilir iki barang wis didhaup nak kaya kiye. Lah kiye wis wis rampung kiye wis ya garing mari ngidul. Kiye be urung ya. Oh kiye iya kiye. Ki apa? Kiye ana laos ana kamijara. Lah werdine laos kamijara. Sudana ora pokro laos dadi goletane wong urip sing jenengane jembret, jenjeme wong de bojo sinambe embret ya. Iya ngroko membret ya malah. Aja gelem membret. Lah kami jarak gemen lagi bujangan jarak 5 dina ora balik, 3 dina ora balik. Iya sing keluarga goleti ya kuwe. Sing wis de bojo aja sok kai kuwe aja seneng jarak. Ora ganti ziarah. Oh, ziarah moga-moga. Amin Allahumma. Lah kiye sing mendolo kaya kiye. Kiye kelapa alias cikal utawi tiris. Oh, telu. Werdine cikal. Wong wis de bojo aja licik wong arep bakal. Oh, gerbakale cikal bakale kae. Kenal karo Mbak Nike. Ya iya. Audu Nike Ardila udu. Tuh, Nike Ardila Nusdat. Isdat lagi ya cikal dak. Kowe iki kelapa. Sing cemekel, angger ora cemekel makane arep-arep sapa njaluk bae wong tuwa ora bakal diwehi. Ora diwehi ya kudu priyatin dewek. Yo kowe cikal bakal lagi ya. Ki kan nek sedulur karo cikal bakal. Lah iya ki sapu sada. Berdine sapu sepupu sabda omongan apa maning karo bojo omongane ndranyak. Iya. Ibaratnya kayak sapu ada ilang suwe berantakan. Oh, berantakan ya bubar. Tadi kadang-kadang ana wong bercerai kita. Kepriwe ya? Ayo kok celalen diwarai lah. Kon yang anu isi nanggur ngomong bercerai terus kawin lagi. Terus apa maning? Lagi Ki. Oh, kiye. Akeh tem. Kiye. Kiye centong. Lah wong wis de bojo ya aja kaya elmune centong. Sebabe centong kowe ngerti gunakna kan bolak-balik kur kemlumah kemurip dok. Ning wong de bojo pikirane kaya kowe ya ora bener. Iya. Ora kena ya. Iya. Lah ki kan nyong kiye garep anu kena kiye. Lah golek kakek miskam golek. Oh, anu ditunggangna motor mung padha rogol turu dalan ya sak kenceng-kencenge. Lah. Wes ngono ngepos-ngempos.
Aku ben ngesaki rek mbok mengko Pak Krisin. Wis diparingi mau. Aduh. Ora kan bedake wedane dhewe mayu tampani bae. Ya nyopot piye dilang. Ora kula ora salah kabehan. Ya kan. Jadi situng carane Lah kenang apa ke abre gendong kepang anak giye karo giye. Kepengin ngerti? Ya. Aja guyu napon. Aja guyu aja gendah. Ya, priwe? Ki layah. Layah, nggambarna. Mutu kanggone nggo ulegan. Udegan. Legan golet momohan saka kene tekan Pekalongan. Alhamdulillah. Ya. Main banget bojone berbasan babat bibit bobot Oh, sing apik wis iya. bener. Ning kiye ana maning. Ana maninge berarti. Mutu kowe kudu bisa ngemu barang sing sekutu aja nolak wadine wong lanang. Oh, dadi kiye. Enggak gambarna kiye wong wadon Ya. wong lanang. Iya. Lah kiye mutu kowe adoh saka Derik Maring maring Pekalongan. Pekalongan. Gutul nganak kok golek Lah ya. golek gawa mutu cilik. Oh. Terus sing wadon ngomong, "Lah Mas Hartono mutune cilik, aja kaya kowe." Apa modene semene Mas Sartono? Nah, dia digunakan ya. Lah kiye sing medeni kan lajahe semene mudune semene. Ya tapi kan anggar ditamakna. Oh, Oh, aku blek kublek rasane. Oh. Sing wadon takon karo sing lanang. Kiye gitu Pedes, gale ya. pedes kok. Sing wadon apa? Sing lanang takon, "Oh, nyombe Iya, pedes iya, banget iya, kok." iya, iya. Tapi Nah. sambel kowe lho. Ya nyombe ora ngerti-ngerti ya. Ki nggo pawitane kaki Ya, penganten ini ya kaya penganten. kowe ngono. Monggo Mas dipunasto niki nggih pawitan nggih saking juru begal Pak Miskam Bekel. Nggih muga-muga anggonipun kowe lajahe nyambel sing kepenak ya. Nyang sing iki. Ya tebu. Antepe wis mlebu. Ya anggar kok antep wis mlebu. Lah ya wong tebu ya antepe wis mlebu. Ya singkatane kaya kowe niki Ya, ya. ana maning werdine. Werdine. Tebihno segala sambe kala aja ngasih. Oh. Wani maring penganten sakarone kejabah saka kowe. Ki antebe anggis mlebu kowe karono gemien. Oh ya, gemien pertama dia kenalan sama lo. Iya, Ya. dia sama lo. Nah, Lo, belum ya. antep. Dua. Nah, Ya. sewaktu antep karena dari sini datang ke Oh sono. ke sono. Terus dodok lawang Aku duk. gumun ku dari beake wong wadon ku maring ke Pekalongan ya. Tapi kan langkah sing ayu kaya kae to. Wong sing gane wong bojo guna golek sing ayu. Pirang-pirang. Angger kowe ndawanu buta Yeah. kaya kowe ndak. Wis ora nalar sing Cek, doyan. aja mirangna Lah, dandanan moko paling bodol dandananku. lawang anu ora bodho wis ruwet. Lebih ruwet maning ki untune nyome be medodong. Paling cek ginom banget malah urung nganti pupak. Ayo gue. Lah ya. Lah ge wis kabeh burung ya. Urung. Oh iya. Iya. Ki anak godhong srep, anak godhong salam. Adem asrep rahayu slamet kabeh dongane wong sing sak keluargane lanang wadone. Iya kok ngono wong diputus dhewek nang kowe. Lah ki anak godhong andong. Ki dongane wong sing padha ndeleng utawi dongane kesepuhan kabeh sanak kadang sing adoh sing parek kowe dijaluki dongane supaya rahayu slamet kabeh aja sampe. Kudune ya kaya gue ya. Ya aku ora nyana ora nggiliga ki nyong dinasike bisa ketemuan karo Rika, ngelayani begalane Rika, mbok ana selalu BTK ya nyong karo Rika njaluk pangapura. Sapadane. Nah, Kaya gue. sikit gun. Ya apa? Ke engko Nur, cepet Nur. Aku gumun ketemu si Nur nang kene nyong ya isin jane, tapi tak ilang nah isine nyondong agi ngara receh. Orang isin-isin dengkulmu. Ya. Ki jenengane Kajut. Oh iya ki. Werdine Kajut. Oh, ki sing banget ting kanggo nulak bilagi padahal sing jenenge ki aja dianggap sepele. Wong sing gane dim setan priprayangan ilu-ilu banaspati wewe gembel tetekan sak galane kowe angger diiming-imingi Kajut kowe padha wedi kabeh.
mergane gemien jamane lairane nyong karo Rika jebrol sedurunge 40 dina 40 wengi kajut ora keri. Waktu kue 40 dina 40.000 40.000 gelem 40.000. Tidak, saya enggak mau. Ya, 40 dina kue sing nunggu padon papat. Wong aku putune dukun bayi dadi ngerti. Jere senang. Aku tek takon. Ya. Apa ana dukun bayi? Anak. Anak-anak anaknya angger kedawung gue anaknya dukun tua. Hah? Ora dukun bayi. Alambu. Salah iki ya. Sing nunggu kue padon papat. Oh iya iya. Merdadian saka kotorane jabang bayi Oh gue. kayak gue. Jebret pertama Iya. asing putih dadine sapi buntalan. Sapi buntalan. Sing abang dadine kebo gemarang. Oh bener banget kebo gemarang kayak galak banget. Galak Persis terusan. kayak Sinur, galak Sing- banget ya. Sing kaya kalembut-lembut Iya, dadine iya, iya. tetekan. Lah, Lah iya. sing medeni banget wewe gombel. Oh, sing gombal-gambel kae. Iya. Oh, kayak gue. Lah ki nggo sapa ki? Hah? Ki nggo sapa? Kowe nggo sapa mongko sing nemu kowe ya bakal Ora, ketek nggo pawitan kaki pengantin. Ya kaya kuwi ya kaya kena nggo malah ben- apik. nggo nundak kenap kae. moga-moga Iya, enggal-enggal demomongan. Amin. Ya kaya Lanang kowe. wadon pada baik. Lanang soleh, soleh anu sing anu wadon mawit iki soleh. kaya- Kaya muga-muga kowe. ditampi. Ya kowe kan Nah. anu pirang-pirang ana sambetan, ana duit nang kono mbok. Nah, barang kiye wis rampung. Aku ya matur nuwun. Urung rampung, kiye garis siji. Iya kok. Sing tak goleti kiye. Oh, Rika sing goleti kaya kiye. Iya. Nah, kiye mau sing jenengane Kendi Pratala sing ana Sing banyu isi suci banyu. prawate ning urip kiye. Kowe Ya mulane Kendho Kencana kaya kiye. Iya. Kiye kendil bakal saka lemah. Iya. Nah, Purwita ngewula, Iya. sari rasa. Oh, sari rasa. Penganten sakarona kewula-wulan rasa. Oh, rasane Utamane sing wadon karo sing Ya, sing lanang. lanang. Terus gari moro tua papat. ya moga-moga aja nganti lah ya Iya, mau kayak dikabarnakan nang kusan. Ah. Mengko sepisan aja pindah-pindah. Iya, kaya Mas. gue. Ya, menan nyong ben nyong kaya gue. Siki wis Tapi nyong mung kabehan. pindah tok. Ya, nah sawise aku dibensak kabeh aku mung njaluk karo Rika. Ya. Moga-moga kenyon nyarajani kaya kiye begalan nabrak gendong kepang sekertane kaki pengantin ini pengantin dipintasa. Ya, dipasiki. siki Ya. tak sampurnakna Ya. ben supaya ilang kabeh sampai kalane kaki Amin. penganten Halo. lan penganten diridho dening Gusti Kang Murbeing dumadi. Amin. Mila Dek ger dibenca apa res ki? Hah? Iya, Gudi. ben saya kena kowe Ya, jae karo Gusti. karo pedange ki pedangan Nah. dijaluk bocah ki. Iya, pedang kowe ana Iya. peda digadang-gadang cilik Oh. kasih gede, Iya. arti mari glegering anggone rumah tangga. Iya iya iya. Kudi apapun Ya. ora bisa ngukui ora bakal dadi. Oh, Yen iya, sawise Kudi. duwe bojo kudu Ya. dikukui sing lanang. Oh, kayu kuwi. Nah, siki wis rampung kabeh. Wis rambut kabeh. Nah, sawise Lah Mas, eling-eling Mas engko Mas nyetek kiter nang kana tak mendem. Ki engko dengan pedange kan dijaluk anake Sinur. Anu ora ta. Kowe sedulur Ya. angger karep ngrebut engko Ya. angger lagi dipikul. Ya angger dipikul. Angger Aku lagi dipikul ya dipikul, aja nempe diri. direbut. Iya iya iya. Iya. Nah ya sawise kuwe mbok ana sebel bojonge kaki pengantin ini pengantin sekaluarga kene. Aku mung setrima lantaran karo Rika. Iya. Ya ayo, moga-moga ilang sebel bojonge Amin. gari warase. Ya. Digampang mudah nganu Amin. golek rezeki. Amin. Amin Allahumma. Amin ya Ya rabbal kowe ndak alamin. wis yo. Eling-eling. Tere roratot tetot. Tung brakuntung kembak kuntung kemak kuntung kemak. Ya. Ayo. Pedangnya tugel dek. Ya. Ah, eh. Eh. Minangka kanggo terakhir gue ya monggo
didongane kanggo kidungan. Monggo. Sawetawis ngidung saklumit. Ana kidung rumaksaing wengi teka hayo lepoting lara Luputing bilai kabeh Jem setan datan purun panaloan tanono wani miwa penggawe ala gunane wong luput satewaing nitirta maling ado tanwane cedak kang rimawi pandut pasirna makaten para sedherek kakung saputri adicara ritual bekalan sampun paripurna mbok anggen kawula ngayahi kewajibanipun kirang sopan santunipun kula nyuwun agunging pangapunten mila saking menika akhir kalam wabil taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.